ngijin idipalilah. Yo. Iki saka Mega Pro. Wis urut saka kene wae. Heeh. Lagune apa, Duk? Bingung wong tangi turu kok. Aku tahu bingung yang digugahke termak gragapan ngono. Aku kleru mlayu ya tahu lho ngono kuwi gak. Digugah ku mlayu bleber mlebu kamare bojoku. Mongko ora tahu kamar ki tak lebone ulah kleru kok ya. Aku ya waduh maaf ya yang aku. Ya. Ya. Nggih, niku wau wonten pamundutan Napa? ngimpi napa-napa. Oh nggih ngimpi, nggih ngimpi. Nggih niku mawon. Nggih dipun aturaken. Nggih. Niku nggih saking Sukorejo mriku nggih tasih enten wong ten ingkang cegah wungon. Ya Mas Yaduk Sukorejo ngelekke niki jam 2 punjul semenit mau gara-gara Mbah niki saking Sukorejo nggih. Wah, dan ning ngabani wis sekoda lho. Sing piyayi kene nanggap ora ngabani iki Mas Yaduk ki jam 2 semenit gara-gara Mbah iki jam 2:30 ya terus kedap terus mak. Ya, apa, Duk? Ngimpi, Pak. Ya ngimpi. Ngambara ing ngawang-ngawang. Ya karo didinding kok. Kupingku budhek kok nang ngrungokke dindingan ngono kuwi. Ya. Oh ya. Heeh. Lalu yo ya mangga dipun paringi mik nggih mangga oh mangke Mangga Bu. Semoga Ibu. Mriki Bu. Mangga pika. Mriki mawon. Dipun sotek menika langkah mriki Bu.
Oh nggih saking Ibu Dani. Nggih. Nyuwun lenggam ngipi kagem ingkang kungon panjenenganipun Pak Dalang Aino Jakarta. Nggih. Nggih, saking Ponjong, nggih Ponjong Sunggingan. Nyuwun pangapunten Ki Dalang. Pikantuk salam saking Pak Dalang Ki Ngaina saking Ponjong. Kalau mau Komplitipun Ki Dalang Ngaina menika saking Sunggingan Umbulrejo Ponjong. Nggih, kalih panggenenipun Ki Ngaina menika kula namung leripun boten let dados Sunggingan terus urut dadi. Lah kula lebaran kalau wingi ingkang sampun ngapekir kula nggih wonten Ponjong wayangan wonten Umbulrejo. Oh nggih wonten ing Umbulrejo rikala semanten kula PY piyambak ngoten nggih. Kalau mau kintun salam. Nggih. Matur sembah nuwun Ki Ngaina nggenipun paring salam dhateng kula matur sembah nuwun. Menika pepunden kula. Nggih ngendikan nuwun. Nggih salam katur dhateng ngersanipun Ki Ngaina mugi Ki Ngaina dipun paringana bagas waras tentrem ayem. Wah estu sastrane Ki Timbul Hadi Prayitna. Lah nek kula nu kalih kula imbang nek ngrika Timbul Hadi Prayitna kula ditimbul sak pira-pira gelem ngoten niku. Ning ngendikanipun Bapak Ejos ngoten. Nggih. Semoga Ibu ngantos selesai mangke. amin.